24 jam. Heeh. Jadi penduper iku mlebu kuburan angker. Ku enggak wani mlebu kan. Wis. Akhire pas di desa iku ana wong wis lara dikekno kuburan ngene. Dikekno lobang. Dek nyolong meneh mlebu rono. Wis ngene wong kampung goleki gak wani kan. Malaikat ati njupuk. Awane aja ana mati, ati njupuk. Iku lho. Ati nakoki. Iya. Malaikat mari nakoki wong mati ku, bareng malinge takoki. "Wan nama siapa?" Aku emang lu singitan malaikat. Kurang ajar kon goroi malaikat. Aku durung mati aku iki. Aku mek singitan jare. Malaikat kon goroi jare. Wis. Terus liya dina nyolong maneh. Nyolong maneh. Wong ndak kapuk sih. Dober tok kecekel mati. Heeh. Wah. Terus malaikate pas ati nakon malinge takon. Ditakoni ta. Mau kon goroi maneh. Iki kok barang mati. Berarti temenan iki. Padahal mati temen. Mau aku kon goroi maneh. Malaikat udah digoroi. Aku kon goroi maneh.